Mbak Ayu Gigi, Guistarnya dari Kediri. Wonten panjenenganipun Mbak Yuniken mijil saking Ladan Srengat. Ladalah sing adoh dhewe ya iki panjenenganipun Mbak Yuki. Santi, luwes duwi Santi. Niki mboten namung sinden ning dalang juga. Dalang ceweknya. Juga Guistarnya kita wonten panjenenganipun Mbak Yu Tasya Kirana. Ladalah. Ojo kesusu, ojo kesusu. Monggo Mbak Yu cantiknya kita kesini dulu. Yuk kita berdiri. Sopo sing bintang tampil? Kok iya iso-isone wae. Kula bali maling aturaken selamat dan sukses kagem panjenenganipun ingkang Rama Agung Saguguban. Kudu Agung tukang ngendang lho ya. Agung tukang ngendang anake cek cilik, dadi rong sunatan urung. Ngono. Ladalah iki Bapak Agung iki luar biasa lho. Ora gemeng-gemeng ndauke putra hiburane 2-3 season. Tadi sampun ngaturaken wujudipun irama musik rohani gambus. Niki asilaras mengke dalu dangdut. Tayub. Ayo, monggo ayo. Wonten panjenenganipun Mbak Yu Gigi, wonten panjenenganipun Mbak Yuniken Saraswati, wonten panjenenganipun Mbak Yu Luwes Dwi Susanti, wonten panjenenganipun Mbak Yu Tasya Kirana. Katon lambeyane merak kesimpir ledang lir anggadang nyampe parang asa santir jinde amore reko pinaca semangka ratu wiwe
goyang untuk Prambon tercinta bro. Zakia Julagre, Tasya Kirana, Lucy Santi, Niken, ada Kiki. Suara suling memandang suara meh. Hey, Kepena umine. Panjenenganipun Bayu Tasya Kirana wistannya luar biasa banget wingi saking Blora wonten wonten panjenenganipun Budala Bayu Luwesi Susanti wonten panjenenganipun Bayu Niken Saraswati saking Klaten Srengat wonten panjenenganipun Bayu Kiki saking Kediri weh dadah.
Bapak Ibu Kakung Sempowono, para pundi kang wantu pakurmatan ngaturaken wilujeng rawuhipun para sanakadang sabrayat. Anggenipun panjenengan sampun anjenengi wonten ing sasana ingkang mapan wonten ing wismanipun panjenenganipun ingkang Rama Katri Agung, dalam panjenenganipun ingkang Ibu Suparti Saguguban. Bilih wonten ing siang menika panjenenganipun bombong penggalihipun bilih kasembadan yen menika ndhawuhaken Kang Putra panjenenganipun Mas Rizky sampun dhawuh palakrama kalian panjenenganipun Mbak Yun Nurma Aulia. Ugi panjenenganipun ingkang putra kinasih panjenenganipun Mbak Yu Sasabela. Panjenenganipun singkang sampun pinanggih kali jatuh pramanipun kalian panjenenganipun Kang Mas Irawan. Datan kata lumpen panjenenganipun nyuwun tambahi dipangestu. Ugi anggenipun kula wentah dumateng ingkang putra kinasih anggenipun bangun baligya mangke tansah pinaringana keluarga ingkang hayem tentrem. Pinaringana keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, ingkang pinaringana putra lan putri ingkang saleh-salehah. Bapak Ibu Kakung Sempowono, para putri kang wantu pakurmatan, mungkin panjenengan ingkang tasih wonten ing Jawi, mungkin ada yang masih di luar. Silakan panjenengan nanti masuk ke dalam, iya toh? Lek masuk mesti ke dalam. Lek keluar mesti nyang jaba. Sasampunipun mangke panjenengan manjing wonten ing sasana langsung menuju bersalaman kalian panjenenganipun Bapak Agung kalian Ibu Agung menuju ke sasana decoration. Setelah itu panjenengan mengambil daharan panjenengan wonten ing wingking di belakang tempat duduk disiapkan jeung menika tempat daharan utawi sasana boga ingkang sampun kasamaptaken dari keluarga besar. Lan sasampunipun panjenengan mundhut daharan monggo pados tempat yang kosong. Tempat duduk yang kosong, panjenengan saged pinarak linenggan sinambi ngrahapi dedaharan dari keluarga besar panjenengan wirsani warga Agung Aji Laras. Lan mangke panjenengan bilih kepareng longgaraken wekdal saged jejogetan wonten mriki, saged duet kali presiden-presidennya, saged duet kalian artis-artisnya Jawa Timur. Saya tampilkan dari pojok sudut sana sing paling jauh sendiri. Tempat duduknya sing paling adoh dhewe. Panjenenganipun Mbak Yu Luwes Dwi Susanti, Bro. Ayo yo. Susanti. Dalam Kang Mas, sugeng siang. Wilujeng siang Mbak Yu. Nggih. Alhamdulillah saged kepanggih malih. Menika wonten dalemipun Bapak Agung nggih. Pak Agung sakeluarga. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah panjenenganipun Mbak Yu Sasabela sampun pinanggih kalih jatuh kramanipun. Nggih. Menika dhaup kalian Mas Aryawan nggih. Irawan. Irawan. Nggih. Mas Ugi panjenenganipun Mas Rizky. Nggih. Ingkang sampun pinanggih kalih panjenenganipun Mbak Yu Aulia. Oh nggih. Donga panjenengan coba donga panjenengan. Nggih, menika kawula nderek ndedonga. Mugi-mugi temanten kekalih anggenipun bangun bebrayan pinaringan barokah saking kersaning Allah. Amin. Saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah. Amin. Ladalah. Nggih. Menika kados pundi Kang Mas? Terus sing dadi pertanyaanku kapan ya sampean linggo ning kuwade kaya Mbak Yu Sasabela ngono kuwi. Lah aku besok ora dilungguhke kuwade kok. Dilunggone tempat ambulan opo piye? Lungguhke lincak wis. Golekne engklek ngono. Pripun Mas? Suasanane alhamdulillah rame banget ya Mbak Yu. Lah nggih kawit wau tamune banyu mili nggih Mas. Niki rekan-rekan kerjanya dari Kang Ibu. Oh, oke, alhamdulillah. Luar biasa. Oke. Selain panjenengan presiden juga seorang dalang. Sekarang tunjukkan kualitas panjenengan. Apa?
diparingi bawa dhisik. Terima kasih. Apa to kuwi, Gong? Sik tok anu iki piye to iki? Heeh. Mesti diupload. Ki alhamdulillah wonten RSCTV sing siaran langsung Mbak Yu, ugi John Multimedia. Inggih. Heeh. Ugi satunya mana ya? Apa? Oh dari tuan rumah. Oh, oke. Oke, siap. Menika dipun paringi bawa ingkang nyemek-nyemek ya kan, Iya, Mas? Pak Agung ki mekas anu Mas, kalau Mas sindene sampean aku ndelok ning YouTube sampean vokal terbaik katanya. Weh. Amin. Padahal vokal terbaik iki. Lah, winginane lomba ning Simpang 5 Gumul iki. Heeh. Coba. Indahnya bulan tak seindah wajahmu. Dinginnya es tak sedingin hatiku pada waktu memandang wajahmu. Prasaku andeng-andeng ngolah ngalih. Ning gulu barang enek aja Lah umat lali rata tokne. Wah, andeng-andeng kok lali. Pangkurinoso ki bawa sing paling ngalem. Pisan ngalem karo wong tuane ya iso, ngalem karo pacare ya iso. Piye kaya piye ngopo kaya ngopo. Pranana wanodya sing tak tresnani ya mung kejaba kowe. Napa saestu to Kang Mas? Lahir terus sing batin yen ora percaya mara gagi belalah dadaku. Apa kuwi? Seneng mburi ana sing sirik barang prasaku kok ya. Yang merasa kehilangan pacar, Bapak Ibu silahkan mengacungkan jempol panjenengan. Andale Rak. Lambene ngisor kaya rada dicakot-cakot ngono. Sapa sing ora gandrung karo bung kaya ngene iki? Yen wis rina Yen wis wengi, yen wis wengi ndang isuk jelase. Maksudnya di tengah-tengah malamnya itu loh. Apa mana malam pertama bagine Mas manten, Mbak Yu manten. Ini sangat berarti sekali. Kenapa ta? Mulane panjenengan pun Mbak Yu tasya kirana winginane cerita, Mas, dongakno aku karo pacarku dadi yo Mas yo. Aku besok lek umpamane apa jenenge honeymoon, aku pengen ning Prancis, Mas. Oke. Tak dongake. Lah dhek iki nang Prancis iki ora bayar. Sponsore akeh. Antv yo siap membiayai. Loh.
Kang kadu mong sliramu tan ana liya Sing ora sawang-sawang sing siji sing ganjel di dalam hatiku. napa Tibake jempolane mbeger ngene. Bengkong ajake. Apa mergo kulino macal keprak apa piye? Tresnan lahir batin Sun pasrahke jiwa raga marang sliramu Diajeng. menika dipun lajengaken langgam panggodaning katresnan nggih Kang. Ya bener panggodane katresnan. Saiki kaya panjenenganipun Mbak Yu Salsabila wis kelakon tenan, ora nemung penggoda ning wis keturutan. Heeh. Nggih. Heeh, lan sampean jek penggoda, jek gong keturutan sampean. Heeh. Heeh. Pas lek sampean penggodane katresnan. Monggo. Biyen aku wis kondo jroning bebrayan kebak ing panggoda tebesan wancipan tanpa hadir peteng kita kang rinoso apa panjenengan beda Yo ya, yo ya. yen apa Incengen mantene Mbak Yu rada maju pitik. Tresno saiki dak Yo ya, yo ya, yo, yo. Ayo yo, ayo yo. Penak ya Mas. Lho ya iya no. Saji larang sijan no. Garapane ini. Apa maneh disengkuyung karoan AR sing luar biasa. Alhamdulillah, sukses selalu ya Mas. Weh luar biasa. Menika ngaturaken wilujeng rawuh kagem sedaya para tamu undangan. Sugeng angrahapi pasugatan ingkang sampun samapta. Mbok bilih saking keluarga besar Caos Pak Kurmat dumateng panjenengan sedaya kirang tumuju prana. Pak Agung sakeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Oh inggih Kang Mas. Heeh. Menika sinambi midhangetaken langgam campursari monggo mbok menawi wonten ingkang ngersakaken tetembangan dhateng mriki monggo. Monggo, pengen duet monggo. Lagu dangdut, lagu campursari, lagu rock, qasidah, keroncong, oke. Kita layani. Tak suwun Yuk ya, hello, hello. Zong, zong, za, za. Tresnaku kang satu Wonten panjenenganipun Mbak Yu Dwi Susanti, cantiknya Jawa Timur ning sayange tetep masih jomblo. Weh ladalah. Wonten panjenenganipun Mas Ipan. Weh. Go. Agung.
ana ya. Ngesok-ngesok. Ndasok. Ndang nyoh-nyoh ngono. Aja ngesok-ngesok. Oh iya, Kancane dromos bareng. aja nyoh-nyoh. Ndasok. Heeh. Apa pancen wis beda? Dek biyen Yuk ya. kene apa? Sirahmu salen slogo. Dek biyen tresna saiki dak sing gimbat iki kok mesti lek ngono kuwi. Ah, dalah, ngono. Lek ora Kene iki malah kelingan sing biyen-biyen ya, Mas. Lah, dalah, ya toh. Zaman aku sik cilik iki. Heeh, tunggal guru, tunggal ngilmu ya toh. Sisi arep ditekokne jarine di SMP. Kok iso? Arep ditekokne di SMP ya toh. Wis terpaksa golek liyane. Kok terpaksa iki piye toh? Arek kuwi toh. Malah digojloki Mas. Oh ya wis ya. Sapa sing makan gelem, Mas? Nah. Ngawur. Aja ngawur wae. Kono duwe anak loro lho, Bro. Gak oleh nih, Mas. Dosa. Ali iki lho marai. Tak suwun marang sliramu. Janji prasetyaku. Tresnaku kang satuku. Tulus tekane jiwaku. Wah, jan luar biasa. Wah, aku lek ditutne karo Mas Mul. Lah iya. Gampang ngeprank iki. Lah so. Inggih. Yo pancen nyoto Mbak Yu pilihane Bapak Agung ki nuwun sewu. Presiden-presiden iki tak paringi pilihan. Apa? Jejer ngene, akeh banget. Mas, kula pengen sing ki. Oh, lah cocok lah iki lho. Ternyata cocok pilihane iki pilihane Pak Agung ki cocok banget. Alhamdulillah. Mungkin derek nembang datang mriki lho. Oke, mriki Pak Agung nggih. Alah, Oh, oke lah. ngata. Ora ketak rondo-rondo kumpleng ya, Mas. Lah, lagune iki lho biasane kelanganane pake kan. Kok sik to sampean iki apa ya rondo? Lho, ora ngono Mas lagune iki lho. Oh, kelanganane lagune. pake. Oh iya, heeh. Matur suwun Mbak Yu. Nggih sami-sami Kang Mas. Lah dalah jinjite dhuwure ram rek. Ora gemeng-gemeng sewaneng dalemipun Pak Agung. Jinjite didhuwurke. Ten panjenenganipun diajeng Kiki. Bawa saya Teman-teman ini nyapa loh, lah sing aku maju mesti becak loh. Ndek ngenane ki Apa sampeyan iki sering numpak becak ngono apa piye? Ya, Arek-arek konangan. Kacai malah yo. Lah iya. Eh,
Ya kuwi Bapak Moel ya. Bapak Moel nggih. Mbak Yu. Siang. Wilujeng siang Mbak Yu. Weh. Pripun kabar jenengan? Alhamdulillah sehat. Sanadyan to wau dalu nginep ning rumah sakit semalam. Penginapan. Tapi sakniki sampun sehat. Sampun. Injing wau tak telepon Pak Agung misale MC-ne kula kados gajul lho pripun. Mboten saged tetep jenengan. Wes. Aku langsung pulang paksa Mbak Yu. Oh ngoten. Heeh, wau dalu padahal jam 8 sudah masuk di rumah sakit gitu. Langsung injing wau jam 8 tepat saya pulang. Alhamdulillah. Dijaga kesehatannya nggih. Pripun? Oh nggih, monggo langsung kemawon. Sinten? Bu Kristin. Monggo Bu Kristin tindak. Katur dumateng panjenenganipun Bu Kristin supados minggah wonten ing sasana. Terus jendrang. Ya. Katur dumateng panjenenganipun ingkang Ibu Kristin. Weh, tibake koncone Bu Agung. Weh, teman kerjanya. Luar biasa. Selamat siang, Bu. Selamat siang, Mbak. Iki ajenge nembang napa? Napa nggih enake? Lah napa? Derek jenengan mawon iki? Derek Mas Ipan mawon. Mas Ipan, apa iki lagune penake? Sembarang. Lagu sembarang enek. Lagune apa, Mas? Nggih. Nggih, anu kok lak salah di benakne ya, Mbak ya? Nggih. Kula apa biasa menene ae. Mergo ora ngene ngene. Langsung mawon. Kancane durung siap barang ae.
Nggih, satu teman dalam nggih. Jenengan apa nggih sinden? Mboten. Nggih ta. Mboten. Suantene suwae lho, malih Mboten. nggih. Kula namung niki lho, rencange Mas Ipul. Malih nggih, Bu. Apa niki lagune, Mbak? Monggo kersa lho. Apa Mantap ya? derene jenengan. Request-e Request dari ibu-ibu. Napa, Napa? Pak? Dilaras. Nggih. Olah-olah sampeyan luar biasa iki. direwangi penek-penek ngene iki. Heeh. Ayo Kang Mas, tanjake. Pade. Jenengan mboten pengen nyanyi. Oke, mboten ana apa. Mengke ndak mriki mboten ana apa. Heeh. Ali kotang penekna kuwi. Penekna bimbing kuwi.
Kita kasih informasi untuk panjenengan. Panjenengan pun Mbak Yukiki niki adalah salah satu vokalis terbaik. Terasa sinten? Lomba ning Google kuwi jenenge lomba apa nika? Mboten ini kok kembaran kula sanes kula. Biasa ngono. Kula kembar Oh kembar, kembar sial. Ya diaturke kali kotang pinangani pamundutanipun Bapak Agung. Mangke mbok bile mangke panjenengan kepengin minggah wonten mriki Bapak Ibu langsung kemawon mendekat ke panggung bisa. Oke. Heeh. Wonten Kiki, wonten Asilaras. Biyen katon apa saiki katon apa diajeng. Biyen katon ireng saiki katon Mangga ireng. Wis satu koke wujud tali sakotange nanging kowe lali sasilane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki nadyan regane nemewu iku wujud katresnanku jare kowe melu aku lakok mlayu apa kurang larang ane kowe ilang ning ngendi nggonku goleki tali kotang lah kene golek ini ngendi Pak mongko tak taringke kanggo kowe sak kasing ati ning kowe kakak Mas Andong Basuki. tali ojo nangis kaya mengkono jajen mundak keloro-loro ati ning kakak tali kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang saksi tresna bukan suci Ditajian lagi bro. Halo. Asilaras ada Kiki bro. Kiki. Wandana ya Kiki. Debian wis tak tukoke wujud tali sakotange sakine lakok ilang saslirane Catet ya, Bro. lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki kadang regane mewu kuwi wujud katresnan kowe melu aku lakok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi nggonku goleki tali kotang Karo
tali kota saksi tresno bukan suci tali kota saksi tresno bukan suci luar biasa. Tali kotak saya isini sampun Kang Mas. Lah isine gawonen bae. Kemarin lho Mbak Yu aku ndelok pentasi sampean ning Blora. Di mana? Andereke Antv. Apa kuwi jenenge apa kuwi? Kok di Blora itu di mana? Ning ndi kuwi? Di mana? Aku ndelok ning TV kok. Ndelok ning TV sampean ning ndi pokoke Jawa Tengah lho pokoke. Di Kulon Progo. Ning Kulon Progo, heeh. Pasti Kulon. Mbak Yu, J. hadiah dari sponsor kemarin sudah keluar yo. Belum. Alphardnya kemarin miliknya jenengan loh. Oh baru loh, alhamdulillah beliaunya dapat sponsor, dapat Alphard 1 loh. Ya Allah. Luar biasa. J. Tadi jenengan kesini tuh sama siapa toh? Sama Ayah Hedi. Pak Rete. Mana yo Pak Rete, mana yo Pak Rete, mana yo? Di belakang itu loh. Di belakang sana ternyata. Oh ya mobilnya di situ itu toh? Ya ampun. Sanes. Tingok kabeh nginguk kabeh yo. Lah dalah lah iki lho. Kok sponsore. Wah jan luar biasa banget. Alhamdulillah. Dasare bocah ayu, si enom. Ya alhamdulillah karirnya jan luar biasa banget. Dipertahankan kalaupun diusahakan lebih baik lagi. Amin amin ya Rabbal Alamin. Saya percaya kamu bisa. Bisa ya. Bisa. Oke. Mbak Yu, J. tadi sebelum kita manggung, pada waktu saya dahar, Iya. itu pandringanipun Bu Agung itu minta Mas, anggo turutono ya Mas yo, tolong lagune nemen yo Mas yo. Oh nemen. Siapa Katanya yang minta bilang nemen? gitu. Bu Agung, Bu Agung. Bu Agung sebelah sini. Bu Agung, Bu Agung itu yang mana ya Bu Agung, mana ya Bu Agung? Bu, Oh, lagunya jenengan. tadi apa jenengan tadi Bu? Oh nemen, oke. Bu Agung saya nyanyi dituruti. buatan Bu Agung. Bu Agung tidak memiliki sakit loh. Bu Agung, saya bisa ditemenin dong. Bisa duet sama Mbak Yuta Sakirana. Boleh. Monggo mriki Bapak, Ibu. Bu Agung. Niki damel NDX buatan Bu Agung. Suka anak saya. Kau oleh toh? Kau oleh? Oleh apa enggak? Oh, jadi, aku kaget ngono loh maksudnya. Lah iya. Udah dhewe. Oh ya oke. Oke, dituruti. Loh ya toh. Iya toh. Oh. Bu Agung apa jane? Musuh Bu penyanyi Agung. kondang iki wis Bu ngerti nada. Agung, Budi niki Bu Agung. Mana? Bu Agung itu di Bu Agung. Itu sama jajar sama Pak Agung. Lah di sebelah sana. Mboten ketinggalan. Ketutupan sound system. Bu Agung. Ini Nah, Mbak adalah. penyanyi ini Mbak Tasha pengen foto sama jenengan. Monggo ndak mriki lho. Komen sekali Bu Agung. Oke, siap. Kok yo jadi semayang itu. Heeh. Oke, ya sudah. Ya sudah, kita turuti. Kita nemen Bu Agung ya. J, panasnya nggih nemen iki lho. Panasnya nemen. Nganjuk durung udan Kediri wis bolak-balik udan Mbak Yu ya. Tapi dene kula dereng. Masa? Mbak Santi lo bolak-balik udanan. Mbak Santi niki Mbak Santi. Heeh. Ada dua Mbak Santi loh ya. Jangan salah. Aja. Tata Kirana cantiknya Jawa Timur deh. Buang goyang lo ya. Goyang ade. Kudu kowe ngerti. Tresno nomor siji. Bena elehmu mlejani janji. Kowe teko
Kita goyang sama-sama nih. AR Audio terima kasih. Dari Bu Agung. Bu Agung. Bu Agung. Bu Agung. Gimana Bu Agung, berapa jempol? Niken calon garwanipun Kakang Diajeng. Wah iki kok mesti sirik to, Li? Wah iki mesti sirik kowe. Pepujane ngati setiap malam, setiap siang aku selalu terbayang akan kecantikanmu. Bercanda. Oh, ndak bercanda, sing paling membuat aku selalu terbayang-bayang adalah gigimu yang gingsul. Ini loh bukan Gingsul gingsul, Pak. kabeh, hah? Ini bukan gingsul. Oh, gigi anu ya. Gigi kelinci. Bukan. Heeh. Siung, Pak. Oh, siung. Dua. Kaya ngene rasaning wong nandang as. Tangane wances. Mara Kaya bantuke es, sumpah. Kowe iki sirik to iya ya? do dewa cawata gong walasana pring wa mami Gelang jame anyar. Boten. Lho winginane ora gawe gelang jam ngene iki kok. Ini tak pilok, jadi berubah menjadi hitam dia. Oh, di bolak-balik dipilaku ngono ya? Iya, karena saya gampang waleh. Karena saya gampangan waleh. Lah terus piye to iki? besok kapan ketekaan jejer lan wong ngayu Kukunya kayak pelangi. Hijau. Ada hijau, ada kuning, ada putih. Berwarna-warni. Tekan ndi mau lali aku. besok kapan ketekan jejer lan wong ayu umpamakna nirana kodha tanpa prau sak sadaraden kang pepet
ratri ngitam sari aas moroho nyapa sampean kok nangis nyapa mesti kelingan pacare sampean zaman semono kok sampean pacare sampean ya Wiraswara kok dalang apa piye heeh mesti sampean kuwi ning alun-alun Nganjuk gondengan ngene ya ta Wes hop iya ayo nyanyi wes hop oh gak aku leno wes hop ora ro ndek kita diundang aku Pak ngono rabi ya toh diundang ditanggap wis buwo mulai lagi digawani souvenir ngono ya toh iki lah ya iki oh alah berarti mengko kon mampir ning nggone kono ya toh digawani saat adae maksud iki adae tok jajane wis tak kono nah ya karek kresek kok ya diaturke kae sing lagune upapa sliramu sekar berarti umpama lah wong pilek kan upapa ayo lek sampean kan normal kan apik suara sampean heeh yo gara-gara Bang Ipul digawake bendo diwaca diplayu digawake bendo dhewe langsung mencolot dikira lek yo nganu iki tiba-tiba ngetok wet horor sekali yo kaget lho Bapak ini kaget diwingkat lho lha aku pas ngene ya lho aku wongmu lho Pak non kula Pak wonge jenengan lho nggih damai nggih Pak damai nggih mboten tawuran nggih Pak digawake bendo. Oh iya, jadi Kak Ketok. Oh bener. Pak Anggi. Wonten padrikan pun diajeng Niken Saraswati saking Ladan Srengat Blitar. Bocah ayu lenjer kuning, sayange ya durung duwe bojo. Se dagangan, Dik.
apa to kuwi? Kok bingung bae lah benake. Kene tak benake kene lho. Jangan. Ayo tak benak. Aku mau. Tak benake timbangane jojo. Jojo kok lak atuh ngono. Tapi lek jojo aku ya to, paling atuh omong dilung ya to. Mbak sing kedua aduh duh. Aduh duh.